Terima kasih. Mohon maaf suaranya habis ya. Ora apa-apa. Ora dadi ngopo ya. Ya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bubuk dulu ya. Iya wis. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Terima kasih ya Mbak Sri. Makasih, Sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur. Mas. Siap. Oke. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, ora nonton sanggitku apik lho iki. Iya. Arep lebu kamar iki wong kamar isine we. Lah iya. Gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak Apa? jenengan. Duh, tenan. Ini permintaan terbanyak podang kuning. Podang kuning. Saya tak waca ya karo maca-maca ya, Pak Ya. Sambi. Heeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidun. Mode ini jenenge rek. Sangidun. Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane Guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren mugi ayem tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rejeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Kok manyar mangan lenteng. Mantan anyar mugi enggal-enggal meteng. Duh. Amin. Kok manten lanang to? Mantan anyar. Manten anyar ya. Setia tuhu ki uga ana karo Sido Asih mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning lah. Podang kuning aja ya. Bawa nana ya, Mas Bagong. Ki arep bawa jare. Oh iya no. Insyaallah ngapal. Ya, bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budek kae nandinge bantere ra. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik mbekunang. Weh, bungane apa? Terus Agawetang lining pranto alus manis tur merak engko bar Mbak Prigel nembang podang kuning anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Nggih. Terus Kathah. Wes suwe nggon kula lono goleki si podang jenat. Ayo jare gantian. kondi. Hiba bunga ing atiku. ya Nanding bisa dadi ombo. Ombo. tombo kok Ombo kaya sampean. sakwa. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa jaranan apa langsung ndandut apa seragenan? Langsung rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya, sing rame. Heeh. Yo. Yuk, buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang
abang kekancangan tarik saka Saringan cewek ngalih pencokan tak suwon mbak ngece podang kening agawe pikirku komeng slerene tak sawang tambah manise Ibobong ayen kelakon nyanding selirane Urip bakal hatiku kehilangan Yen siput jangan dudut hati kepranan panas koyong tak seranani senepikan kulut edengo Pak Prigo sih. Matur nuwun. Makasih. Terima Mbak kasih Prigo Nek duduk Bagong, dulu. Mas Akbar. Nah. Pripun, Sri, Mbak terima Cange? kasih ya. Anu, kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman Monggo ken Mas Badar, pen Mas minggah Anggit, bareng. iki Mas Lian.